Yuk Semar Mulyo.
Engko Pak Haji sing saking Blora. Mungkin lagune napa nderek? Kene, buat aku cek lelah loh Mas. Tak kancani Dik, tenang no pikirmu. Monggo kepareng jumeneng ingkang ngersakaken Blitar mbok bilih badhe beksan sinarengan kadang-kadang Semar Mulya. Solo kutha cilik sing kawentar dipeni gunung kelut sing ngayomi Blitar jaman Jepang nate gempar peta brontak sing dipimpin Supriyadi
Matur sembah nuwun. Sampun. Ayo Mas. Iya, Bapak mau nyanyi dulu, Bu. sedaya kemawon. Wah, Semar boleh untuk Anda semuanya. Mas Beri mana Mas Beri? Aduh wong ayu nalikane sepisan ketemu eneng kono gawe kawang-kawang angel dilaleke Muga-muga Gusti Allah amarna lapake ketat dadi srana usadala raspara. Mas Santoso. Mas Boger. Lah niku lho Pak Pri ajeng mriki. Mas Bri, monggo mriki. Kanca main bola ra ngerti iki. Oh, alah.
Jan Pak Cipri ki yo Dulur lanang nih Mas. gaule adoh meno. Angger kancaku ya kancane Pak Pri ki. Tobat aku. Aku Ayo Mas Bokel, joget. Pak Depri mangga mriki. Aduh wong ayu nalikane sepisan ketemu eneng kono gawe gawang-gawang angel dilaleke Muga-muga Gusti Allah amarna dadi sana usadana rasmara yo nganggo ae barang. nganggo. Pun lho Bu, pun Bu. Ayo entek kene. Aku Nambani lara asmara. Matur nuwun sedaya mawon. Ayo karo Decis. Spesial kanggo Mas Rudi sekeluarga. Asik. Pak Tarjo monggo. Pak Narmin, Pak Yono. Pak Sakrat. Sik sik sik. Esok awal. Keluyuran. Mubeng-mubeng ora krasa.
ing ngarsaning Gusti wis katrima uripmu neng donya pepak kang tak rasakake yang agung paring dawuh anindakna pakarti becik rumagang kang tak sandang saiki wis ngondo pinaringan bagas waras umur dawa rasa tentrem ayam yakti urip wis katrima Tatas titis lulus raharja anggenipun ngaturaken dandang gula. Pak Budi menika kang piniji kang pundi badhe kang nembe kang badhe ngrencangi. Kula matur nuwun nggih. Mbak Teki mawon nggih. Monggo Mbak Teki. Ah, Niki jan duta sesidemenan kok Mas. sesideman kok sesidemenan kowe iki kaya anake bakul beras kok dadakan. War pindah. Oh nggih, Pak Pindah Sepadana. Iya. Gandeng karo lurah. Ya, pokok ngerti kowe. Ah, elok men. Karo bos. Oh, bos apa? Monggo diaturke sesideman, Cok. Pak Budi nggih. Nggih, saking Pluit. Saking Pluit. saking Pluit Monggo Bapak, kula napa jenengan riyin sing bikak? kula nggih Mak Oh, jenengan. Nggih, Buka memang celok. prayoginipun ngoten, Pak. Jenengan sing buka. luwih becik patenana timbang sesideman Selesnya wangi samudana marang kulawarga garwa lan putra
penyakit pokoknya. Aduh, pripun? Aduh. Tunggalmu, Bud. Pripun, Pak? Ndredeg. Terus sing ndredeg? Nggih. Oh, ndredeg. Pundi sing ndredeg? Nakal. Diteruske niki. Nggih, monggo. Go, Pak. Urip ana kutha kene urip tak cukake ada isine apa wae nyajan sasidem pasti kaliwatan Pun puas. Ayo. Oh ya wes, terserah ibu-ibu kata pengantene. Yo, ayo, ayo Mbak Teki. Ayo. Ayo Mbak Teki. Herwane wong liya, Bapak. Pak Haji Prianto asik. Teni lho padahal. Orane omaman, ra gelem. Ra gelem yang kecil-kecil. Semeja kanggo Pak Haji Prianto. Wong ayu sing tak tresnani Rina wengi muka ipi-ipi aku ora bisa lali wong sliramu memuja ning ati Pak Haji batu jamus bergoyang Najan sepi ketemu nanging iki nirasa tresnaku Rina wengi tanpa antusa kapan balimu sliramu sing tak tresno garwane wong liya aku wis kebacut tresno buyune nanging ati mbok gawe lara Bunda makasih ya Pak. Bapak kan ada tiga. Rata harus Iya, adil. yang adil dong Bapak. Iya nanti saya nangis. buyune buyune sini Bojo telu ceritanya. Lah, Kowe gelem dibojo Pak Haji. Kowe gelem. kancane loro ya mung siji Pak meleh Pak. ora dadi nangis Mungkin ndak udah loh. tanggaku dhewe Ning apa slow wae ayo yang punya karangannya karangannya bergoyang pagi
Lah napa? Lah sing nyanyi aku jadi sawer wong wedok-wedok terus lho. Sabar toh. Lah iki bisa awer lho, Mbak. Kancane lho, sapa? 10 aku 5. Pak De nangis, Pak De. Pak De nangis, Pak Ji panjenenganku sing adil. Wis brengose nangis di sini-sini. Bangke ngoten lho, marai semangat. Kancane wis entuk pirang-pirang kok lagi 30.000. Walah, Lah kan kowe mau wis dipeluk. Kami gak dipeluk kok. anu niku ampun Bang Oyot, Bang Jide, Bang Ciladan sing rata. Jenengan niku calon menteri kok ya. Kene ayu-ayu kok. Kono ora. Brewoken. Lah iya, njaluke Lah aku kok kurang dandan kok piye? Aku yang melu dandan kok. Leboke anu. Olo wis aja tukaran. Nggih. Bablas keke danan Dek Enggi. Mumpung Pak Haji kersa jumeneng. Tak encang mana-mana. Mas No yang punya Boyolali asik. Wimul mau mana? Opo sing ora edanan mripate. Lala-lala awe-awe. Keguga rasa atiku yen nyawang desem lan guyumu. Aku edanan rito wengi bukan sakelingan edanan nyawang ibarate kodhok kayu lintang. Ayo. Bu Yuni. Yang mau ngasih modal lagi. Apa Bapak? Oh, waktuku kecil. Enggak ada Om Maman enggak apa-apa loh. Bisa. Mas Andi bisa. Walaupun besar. Oh, waktuku kecil dolanan pentil ya. Oh iya. Joget kene Mas, kesah bayar lho. Kene santai ae karo kalau awak dhewe iki yo. Ya Pak Ji ya, yang penting gayeng. Yo. Tak rela Slow. pati geni pamrih. Semar Mulyo. Spesial kagem keluarga besar Karanganyar
disambut. Oh gitu. Oh gantian, Dek, Teki. dar Bang iki buyune kae. Ibu, kasih modal bapak lagi bu. Asik. Ya habis bapak katanya bu. Minta sama ibu. Oh alah, iya. Tak rewangi